raimu. Loh, opo ae. Jan. Mas Percen, Mas Yudo. Opo neh? Kita hari ketemu neh. Hari ketiga ya, Mas. Hari ketiga kita berjumpa lagi. Besok sih enek pertemuan lagi. Langge sekawan berarti genep sekawan. Insya Allah besok neng gini Silorejo. Silorejo itu yang punya hajat teman-teman grup baru Glinting itu dari luar negerinan, Mas. Wah, wow, berarti aku kudu iso bahasa Inggris besok. Sare kanca-kanca baru thank Klenteng you, lho, Dek. Thank you, baru Klenteng. Besok thank you, Silorejo. Thank you very much. Wah. Beruntun awake dhewe karo Pak Eko. Lah, opo to? Enek Pak Eko mesti enek awake dhewe. Lah, pariane napa Pak Eko? Pariane opo, Mas Cil? Lah enek petil kula enek jenengan enek Mas Yudo iki. Oke, enek apa? Enek petil diapane ke, Pak? Sampeyan, Pak? Aga apa lagu? Enek petil neng dhuwur pogo. Enek Mas Percil, enek Mas Yudo. Enek pogo nggo ada sego. Enek Percil karo Yudo mesti enek Pak Eko. Masuk Mas Percil. Tambah nanti enek sego. Enek sego. Sego ne diapane Pak ngene sego nek wis dipangan ya kok. Ora usah kuwi, Pak. Nah, iki mumpung enek anu priantune, Pak. Sapa? Biasane tak tokne ngene iki. Endang. Eneng roti tutuli pitik. Apa kuwi? Pak Bupati kula nyuwun duwe. Wah iki ya. Ngelmu pengrekesamu yo panggah. Lah kok dike dana kenakalan. Lah ra ngono. Yang sangsungan ae. Lah amplop iki, amplop khusus ge wong wedok. Lah dana teko ne Pak Bupati khusus kenakalan. Wong wedok ora roh ya. Ora roh. Ini termasuk nuhune tembung iya. Saiki dhe tembung apa nek, Mas? Mama gak ganti aku. Acarane teng Pak Sulimbing. Shopping. Kula nyuwun ngapunten, Mas. Shopping. Sing jelas saya minta maaf kemarin tak undur ternyata tak balekne neh. Lah, sampean biasa ngoten niku mundur maju mundur maju mundur maju. Jare wis rada panas. Pak Dok. Lah sarine lho. Maksudnya maju mundur itu sudah biasa. Biasa Pak Eko pun Pak. Pun sak dilebetno ati pun biasa. Pun sabar Pak Eko. Umpama awakmu terus nopo job lho aku ora buang kok dipateni karo Pak Pingi. Kalah yo karek nek layat ta Pak. Iya nek dhewe. Pria seneng aku. Sujuk so, napa sampean. Aku no sesuk sing ngene gantine Ki Eko Prisdianto. Iso awakmu dalang? Lah lembendinan jejeki marang tuwa. Jajal. Suluk titik jajal. Lah selindro. Suluk ana jajal. Selindro. Dudu ana lho jajal awakmu nek dalang kependem iki dudu ana. Dalang bongko wong iki. Maksude suwe ra tau tanggapan lho suwe ra tau tanggapan mau dalang kependem sebutane. Gandane kang asik yes. Sekar gadung percil ya pedot nolak kono ae percil lagi awalan lho kamu kok laras gandane kang sekar gadung asik terus piye Mas lawan kembang kembang menur pedot percil ya percil saiki jajal omong-omongan titik Mas percil Dursasana omongan karo Sengkuni Dursasana karo Sengkuni Dursasana iki nuwun sewu lho Bas iki kriteriane beda-beda Pak Mantep Pak Anom dhewe-dhewe sampean Pak Anom napa Pak Mantep lek cara versi Pak Anom Pak Anom pamane Pak Anom lek Pak Anom Dursasana delok se lho niku Pak Anom nalika tesik timur apa sing saiki masalahe saniki rada groyok sithik lah iya Pak ya nggih gak roh sing sik timur sik timur lha niku kasete sing pita napa kaset CD nah sing pita mawon. Lah pita mboten enten sakniki rusak. Angel dirungone, Pak. Godane pun sing siji sing siji. Apa nek sing siji macet-macet to e. Piye umpamane Pak Mantep mawon? Oh iya, Pak Mantep. Lah niku Pak Mantepe sing enom napa sing telek? Yes, Pak Mantep sing sakniki mawon. Sakniki ora gawe. Ora tau mlebu YouTube Pak Mantepe. Sing enom. Apa nek sing enom urung usung. Urung usung, Pak, nalika semanten nembe. Santane jenengan mon. Ha, nyecar suaraku piye? Santane jenengan nggih, sing karuan wong enten ngono lho. Enek ngono lho. Lah kok sapa ngerti pirang dina wis gak enek kan? Lah iya. Maksudnya, mboten gak enek, gak tanggapan apa ora ketelu Pak Eko sensitif wonge. Ketoke lagi datang bulan. Nggih. Ora enek, Pak. Ora enek. Wedok maksudnya sing. Iya, iya, iya. Suara. Terus sosono. Pak mantep ya, Pak mantep. Yo suaraku. Suarane Pak Eko. Suarane Pak Eko momone Dursasana nyeluki piye omongane? Omongane ta? Man Sengkuni ta. Ha, iku lho. Man Sengkuni.
Guyu no dhisik. Ngono lho. Guyu sik, suarane dek pales to guyumu ki rumah aku. Guyune ora ngono lho Pak biasa. Dari sasana ya, iya. Iya, dari sasana terus sengkuni. Sengkuni muni napa mboten? Iya no. Lah sampean biasa sengkuni mula ora untu ora tek muni nek. Ya muni dari sasana. Dari sasana. Aimu. Apa enak? Apa enak dari sasana ini apa enak? Ngawur iki dalang ngawur jenenge iki. Sembrono. Sembrono dalang mbok dalang lho sampean. Enggak, yang jelas sampean iso suluk memang wis. Suluk iki wis nilai plus kanggomu wis positif kowe. Wah, berarti meteng dilungkas aku. Sampai positif. Sing genah niki ngeten Mas. Nyapa? Niki wau sowan teng daleme bapak sopingi. Roh Ibu Timi. Roh salaman aku wis. Wis roh brai ini. Wis dar? Sampun. Wis diparingi apa? Sembarang rokok sang urung. Tah perceling ngono kuwi emploho lho iki mesti sesek dagelan kok iso tanpa langsungan iki lho seneng aku lho aku ngono iki. Pak Ping iki seneng aku. Ngene lho, Pak Ping iki ora sak kok suwuni. Panjenengane iki wis tanggap. Lha aku kok iso rokok ngono aku kok. Mbok sanggit tok e kono wis paham lho paling tidak kowe nganggo kata-kata pantun apa e kono langsung metu lho kok iso Pak rokok ya apa lho nek carane piye to Pak lho parikan apa enek kodhok apa piye ngono mangan roti mau karo Pak Bupati wis dawuh wis matur ngono iya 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 enek njaluk rokok Pak Sopingi apa piye kok Sopingi nggih nggih Pak Sopingi Sopingi eneng kodhok teko Banyuwangi. Ya terus nyuwun kodhok Pak Supingi. Kodhok apa rokok? Oh iya. Nyuwun rokok Pak Supingi. Nah, ngono terus tak saut. Terus piye? Kembang kantil, kembang kenongo. Apa, Pak? Cil aku jalukno. Waduh ae. Lah ngono kan urutane ngono to dak ABC-ne kan ngono ya. Lah iki sik apik Pak Supingi mah kuwi jenenge ene PI bocahe. Kuwi anake wong siji kae. Ya. Wo Pak PI. Oh. Oh niku nek gak salah tunggalnya 6 niku. Heeh. Oh. Tak bacok cengelmu tak bacok. Mbah kuwi Pak PI tukang ngarit. Lah jane sampean anak tunggalnya 6 piye? Enten. Wong nggon kuwi jenakno anake kabeh jenakno PI. Cacahe 6. Kabeh jenakno PI. Sing arep siji ya, Pak. GPI. Iya, loro. Ro PI. Lu PI. 4, Pak. 4 PI. 5, Pak. Mo PI. Ayo sing terakhir tak tunyu. Ngomong kowe. Ngose ta wong iku kudu jelas ngalon-alone nyapet. Kowe ngomong apa, Pak? Iki aku ya arek ngomong. Lah iya. Siji. Kabeh kan PI. Kabeh. PI PI. Iki genah Pak Edo dhewe. Ya wis saleh lho, Pak. Ya jelas awake dhewe saiki gak patek saleh. Iya, Pak. Siji iki apa, Pak? GPI. Loro. Ro PI. Telu, Pak. Lu PI. Lah iya kena to. Oh iya to cakene. Papat to. 4 PI. Alon-alone Pak. Iya iya. 5 ya apa, Pak? Mau PI. Ayo, terusno tak tonyo tenan. Sing kepira? Sing kepira? Sing ke siji GPI. Oh. 6. Anwar. Aduh men ta. Aduh men kowe iki. Anwar sapa? Anwar Sapi. Oh. Lah 6 iku jule ya. Alah alah. Ngawur tok ae kok gak seneng aku jatuh tenan iki kok eh ngomong apa ndok neh ngomong apa ndok raiku wis deleh endi kan kene mlakumu ini lindi-lindi malah ngenyek meh iki panjenengane kagungan kersa sing genah kejaba tasakuran kunjuk nang ngarsane Gusti Allah taala mergo kawelujengan karahayon kesehatan lahir batin pinanjang yuswa lancar rezeki nggih Pak panjenengane menggugati mula kramakaken ingkang putra nggih nggih gampil Pak diajeng Vera Puji Astuti kalian Mas Bayu Setiawan. Nggih, nggih. Mas Bayu Setiawan pikantuk kalian Mbak sapa wingi, Dik? Mbak Vera Puji Vera. Astuti. Vera Puji Astuti ya didongakne muga-muga rumah tanggane ayem tentrem ora ana rubeda apa-apa. Tansah cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal sial dangkal keh rejeki kang halal ayem tentrem atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen langgeng anggone bebrayan. Kuwi lho, Dik. Kurang oke, Pak. Lah dungane mantan ki mung ora mung sakmono. Lah nek kowe dungane mantan lho piye? Dungane dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ayem tentrem mulya lan tinata. Amin. Kayane motone Tulung Agung kuwi. Ayo kowe disangoni. Lah iya ya. Lambemu tenan masuk kuwi ya cocok nek ngono. Wis nek telung nyangan telingsingan terus e. Angger kono rawuh kene budal kono wis kondur. Anu Pak Bupati. Kira penjenengan terus kundur kan tak omong ne perjane Pak Bupati kundur pah iki ndak dititipne sampean kita kok dititip kene entek to ya ki engko rencanane dobel telu mboten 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 nggih pokoke didongakne ngono lebas mantene didongakne apa tondang meteng wis cukup
Iki ulane ulan dandane putu, Wado. Ga iso ulan dandane putu. Nek oke mantes sing telecek ulan dandane putu, jajal ora dikeki anak. Ngelundase kuwi ya. Iya, sing gedhe. Lah nek putu paling tidak panjenengane sudah terbukti. Apa? Walaupun menjadi manten nyatane sang istri sekarang sudah mengandung 3 bulan. Lah nek kowe rabi karo bojomu wis ana 10 tahun ora duwe anak. Oh alah cel-cel. Carane piye, Pak? Sing salah ya awakmu. Nuwun sewu jane pun kula kandhani. Percil niku salah saka kawitane. Nalika ijik enom niku kalih kula, jaman cek sangar-sangare nate meguru kalih kula teng alas Purwogati. Purwo. Nyapa Purwogati. Alas Purwo. Purwo. Niku kalih mriku tenggene tiyang sepuh. Kula kalih percil. Petang puluh dino, petang puluh bengi niku gak mangan sego. Hebat, berarti rasa tenan. Tapi mangan lontong, Pak. Lontong iya Pak ya. Lontong sayur ya ora salah. Lontong sayur kula. Wong iki karo kutak terusne telung sasi singkas kok. Oh, kula teng mriku karo percil ngembat ilmu sing diarani ilmu lembu sekilan. Wah. Pas kula gak nyang percil nyangi dhewe ilmu lembu sekilan. Tenan Pak. Dicakne nyatane ya ampuh Pak Eko. Penjenengan putra. Percil kula nyekseni dhewe. Ya iki lho nek nang terminal Tulung Agung gelut dikeroyok wong 10 dibacok mak cerek ketoke kena. Ora, bae kurang sekilan. Kurang sekilan. Ya mung luput tokno lho. Gelut nalika nang Kediri melok pencak dor. Pencak dor anggar percil munggah kabeh mulih. Hebat wedi kabeh. Ora salah carane wis bar. Ngomong sing apik. Ora carane bar awakmu munggah. Awakmu tandeng ketok nek gak salah karo Mick Tyson ya kek. Opo enek Mick Tyson melok pencak dor melanu. Wis dicok nyomak. Yes, yes. Ketoke kena lho, Pak. Tibake kurang sekilan. Aja neh kuwi. Gadek udu jii ya ngono. Piye? Kaya udu palang merah tau done palang. Jebul metune ya gunung kuning. Oh. Ya sekilan kaceke ya iki antarané. Aku wis mbuh wae. Lah mulane percil niki karo bojone gak duwe anak niki gara-garane ya kurang sekilan, Pak. Pas malam pertama percil ning jero kamar jelalah karo bojone ketoke pas. Lah kok kurang sabura, Dik? Ya sekilan lah ndak-ndak ta tak gacok cengelmu tenan kowe. Nyapa to ngomong teko kono. Jane wis kula omongi nek kurang sekilane nyilih nggekku. Ngene padane kancane mungkret nopo piye kowe rumah sakit.